Para sutresna budaya basa Jawi. Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Yohanes Budi kanthi irah-irahan unek-unek waret. Jam 8:23 sepur Logawa Purwokerto Jember sing dak tumpaki wis tekan stasiun Kutha Arja. Bakul-bakul asungan padha pating sliri, pating crowet nawakake dagangane. Rames, inuman, minyak angin, buku-buku wacan, rokok lan isih akeh maneh. Ana siji loro sing tuku. Penumpang saka Kutha Arja akeh uga kang padha munggah. Ana sing mlebu gerbongku. Gerbong nomor 4. Sing saka Purwokerto pancen durung kebak. Aku dhewe lungguh ijen ana kursi 15A. Kursi 15B isih kosong. Kosong, Mas. Sawijining kenya umur-umurane saumurku, 25 taunan takon menyang aku. Aku mung mantuk lan aba supaya lungguh kanthi tangan tengenku. Tindak pundi, Mas? Takone kenya mau sawise nyelehake bokonge. Mak nel. Aku ngrasakake empuk bokonge sing menul. Wanakrama, Bu. Wah, aja ibu, Mas. Aku Gotri. Karo ngulungake tangane tengen. Oh, nggih, Tri. Tangane dak tampani. Wah, kok halus. Nah, ngono. Tri yo kena. Jenengku Tri Waras Rahayu. Bapak ibuku nimbali aku Gotri. Omahku cedhak kidul stasiun Kutha Arja iki. Lah KM kidul kae sing cate kuning. Wah, sumanak banget kenya sik ngaku Tri Waras Rahayu. Kaya-kaya aku nembe ngalami wong wadon sing nembe ketemu sumanak gelem ngaku jenenge. Biasane yen ketemu kenya utawa prawan utawa cah wadon mesti sing takon dhisik aku. Pihak kakung. Biasane kenya iku isinan. Iki kok ora. Aja-aja. Ora. Jare kiai ora kena suhudon. Nganggep ala. Monggo Mas, tak aturi permen. Oh, iya. Iki dudu permen kang marakake mabuk lho. Iki permen. Lah iki to mereke Don't Worry. Yen dahar permen iki terus mabuk, terus turu, mbuh yen mabuk asmara. Aku mesem. Kok ana kenya agresif kaya ngene? Nalika tangane ngulungake permen menyang tanganku, langsung dak tampani. Sepisan kas salaman, Mas. Lah ngono, sinten asmane, Mas? Tri nyekel tanganku kenceng banget. Malah mripate sing bunder terus wae nyawang raiku. Ora mung iku, nalika nyawang raiku, sirahe gadak-gedek. Gila-gelo, manggut-manggut. Oh my god. Kok kaya priya sing dak temoni ana ing ngimpiku, dek emben kae. Wah, wis. Tri iki kaya-kaya kenya ora waras. Ora, aku ora kena berburu sangka. Dosa. Sapa jenengmu, Mas? Sapa jenengmu, Mas? Aku meneng malah banjur ngrasa risi, ngrasa wedi. Aja-aja mengko kenya iki
ngrangsang aku. "Ah, sapa jenengmu, Mas?" "Sadewa." "Sadewa ya?" "Iya." Aku mantuk karo gumun kok ngerti jenengku. Durung mari olehku gumun, awakku wis dirangsang, dirangkul, malah edian. Aku diambungi. "Oh, Mas Sadewa, kok ketemu ana ing kene?" Tri nangis nglulu. Wong sak gerbong dak deleng padha gumun ndeleng aku lan Tri rangkulan. Bar iku padha ibut urusane dhewe-dhewe. Ora krasa sepur wis mlaku maneh. Aku dhewe isih bingung. Jane kepengin alok, njerit sing kenceng. Nanging kok ora bisa. Ilatku rasane kelu, kaku. Mula dak jarke wae. Tri nangis nglulu. Nalika sepur tekan Purworejo, Tri wis ora nangis. "Sepuramu ya Mas Dewa, aja kok kira aku iki edan, gendeng. Nyatane kok aku wis wani murang tata, ngrangkul lan ngambungi Mas Dewa. Dek mben kae aku ngimpi ketemu Mas Dewa sing jarene bisa ketemu ana ing sepur Logawa iki. Nyatane tenan, turut dasih, Mas. Mas, sepuramu ya, Mas." Aku mung mantuk. Aku dhewe numpak sepur iki ora ana tujuan sing gumathok. Seminggu kepungkur aku SMS bangun. Adi kancaku kuliah ana ing Unwiku Purwokerto sing saiki wis nyambut gawe mapan ana ing Surabaya. Bangun akon supaya aku menyang Surabaya. Mengko arep dikon nyambut gawe bareng karo dheweke. Aku sanggup. Mongko aku lagi ora duwe duit sing rada omber. Kartis Logawa wae aku ditukokake kancaku. Dewi uga kanca kuliah ana ing Unwiku. Kebeneran saiki dheweke wis kerja ana ing loket stasiun raya Purwokerto. Malah aku disangoni lembaran atusan siji. Jane aku rasa isin nalika aku nampani duit saka dheweke. Nanging arep dak tolak piye? Wong nyatane aku mung duwe duit 50.000. Heh, ngalamun, Mas, arep tindak ngendi? Lali aku. Wonokrama, Je. Wis mari lae nangis. Dak wanek-wanekake aku takon. Lah wis. Nangis meneh po. Aku turun klian arep nyang omahe kancaku kuliah. Endang neng Kemasan Kidul cedhak kanal iku lho. Dina iku Gotri nganggo kaos putih dhuwurane. Celanane jin biru rada klewus. Sabuke sing ora nguwati, timange amba warna kuning emas. Tengahe ana gambare Leo, endas singa. Rambute dawa tekan geger, dijarke. Rangsele uga biru, diselehake bagasi dhuwur jejer karo rangselku sing uga biru. Dak sawang raine amba. Kulite kuning, alise dawa. Lambene ora bengesan kaya biasane prawan wae. Iki sing dadi daya tarikku. Aku pancen seneng prawan sing ora bengesan utawa natural. Mas, kene ngopo nyawang aku terus? Piye? Tanggapanmu bab ngimpiku? Aku isin dhewe. Nalika konangan tansah nyawang rai lan awake Gotri, aku banjur mesem kanggo ngilangake isinku. Apa ora aku nyawang kowe, Tri? Oleh.
Nyo sawangan kabeh rai lan awakku wutuh sawutuhe. Gotri banjur crita yen lagi ngimpi wae ketemu aku. Uga ana ing sepur Logawa olehe nyandang nganggo persis kaya sing dienggo saiki. Celanane uga jeans biru, kaos putih, dhuwurane ana tulisane Don't Scare. Awakku kuning rada soklat. Cukurane potongan abri. Sing ora nguwati irunge, Mas. Granane, Mas. Oleh setengah bangir. Ngomong ngono Gotri nyandak irungku. Jane arep dak tangkis. Saru ning tangan iki kok rasane kelu. Mula tak jarke wae. Malah nalika manteng irungku, aku kok ngerasa seneng. Ngerti aku seneng dheweke ngguyu. Edian. Aku uga melu ngguyu. Tekan stasiun Yogya jam 10. Gotri mbuka rangsele, ngetokake kardus loro lan botol banyu mineral loro. Monggo Mas Sadewa, kula aturi ndhahar. Menika pakurmatan saking Ki Ajeng Tri Waras Rahayu saking Kutoarja. Kardus lan botol banyu mineral tak tampani. Kebeneran aku lagi ngerasa luwe. Mula telap-telep. Sego ayam goreng, oseng tempe, sambel, timun lan godhong kemangi. Munyak-munyuk tanpa ngono ngene. Tanpa rikuh pekewuh dak nikmati. Sedilo engkas amblas telas, blas mung kari kerduse. Abane weteng wareg. Aku njur ngantuk. Mongko sewengi aku meh ora turu. Mikirke sida menyang Surabaya apa ora. Arep menyang mung duwe dhuwit 50.000 rupiah. Arep ora aku kebanjur sanggup karo Bangun Adi Wasito. Kancaku wiwit SMP mbiyen sing jan akrab banget. Malah memitranku kadadine sedulur tunggal ibu. Aja rasida lho. Wah, mumpung ana lowongan kerja, durung ana sing daftar. Aku wis matur bosku, aku duwe kanca sing pas yen dadi humas. Bosku setuju. Ngono HP-ne Bangun sadina sadurunge aku mangkat Surabaya. Tarik stasiun, tarik Mas, Dewa. Aku kaget, dak kira nembe tekan Madiun. Apa nganjuk jebul wis tekan stasiun Tarik. Olehku turu angler, malah aku turu ana ing pangkone Gotri. Edian. Ayo Mas, turun kriyan wae. Iki rangsele wis dak jupuk. Antarane sadar lan ora sadar, aku kok melu wae ngetutake Gotri nalika tanganku dituntun tekan cedhak pintu gerbong sisih mburi. Ora gantalan suwe sepur mandeg ana ing stasiun Kriyan. Ayo, sapa sing arep ngetokake unek-unek? Ngono aloke pawongan sing ditutke kamera akeh banget. Aku isih dituntun Gotri. Lah, iki pasangan Komajaya Ratih, Romeo Juliet. Ayo, arep ngetokake unek-unek. Krungu kaya ngono Gotri mlayu karo nuntun aku ngoyak wong sing lagi alok-alok mau. Sing rupane persis Uya-Kuya. Lah, iya ayo. Ayo lungguh kene. Iki Romeone sisih kiwa, Juliete sisih tengen. Gotri dihipnotis kanthi mbakar kertas putih dening wong sing kaya Uya-Kuya. Banjur mak dengkluk, sirahe tumungkul. Wong sing kaya Uya-Kuya banjur kojah.
werna sing wose Gotri supaya ngomong jujur apa anane unek-uneke. Jenengmu sapa? Jenengku Tri Waras Rahayu. Panggilane Gotri. Kowe mrene karo sapa? Karo pacarku Mas Adewa. Sing ketemu ana ing sepur Logawa, omahe Purwokerto. Wah, Edian, aku wis dianggep pacare Gotri. Ning nyatane aku yo seneng kok. Kapan wiwit pacaran? Lah, Mas, aku nembe iki. Oh ya, wiwit ngimpi dek mben kae. Guyune wong sing kaya uya-kuya ditirokake dening wong akeh sak stasiun kliyan sing padha nonton. Rampung Gotri nembe aku mung kelingan nalika ndeleng kertas putih diobong. Barek iku ora ngerti apa-apa, ngertine nalika aku ndeleng rekamane ana ing CD. Aku cerita wiwitane ketemu karo Gotri ana ing Kutoarja tekan stasiun Kriyan. Ora keri aku uga cerita nalika dirangkul Gotri. Ana ing rekaman wong-wong padha ngguyu kabeh nalika aku cerita rangkul rinangkul iku. Monggo padha tapak asma sing rekaman iki pareng disiarke televisiku. Gotri katon ora mikir nalika disodori kertas sing ana tulisane ora arep nuntut yen rekaman disiarke televisi. Langsung tanda tangan sandure matre 6.000 rupiah. Aku mung melu-melu Gotri sing paling seneng bar iku diwenehi amplop isine kandel. Kaya-kaya duit atusan ewon ketara abang. Selamat Romeo Juliet sing wis pacaran saka Kutoarja Kriyan. Lho, kok bangun Adiwasita wis ana stasiun Kriyan? Janjine arep metu ana ing stasiun Wonokrama. Tanpa mikir dawa tangane bangun dak tampani kenceng. Aku lan Gotri digeret metu saka stasiun Kriyan. Ana ngarep stasiun wis sumadya mobil abang. Aku lan Gotri dikon mlebu. Ngono critaku oleh bojo diajeng Tri Waras Rahayu kenya Kutoarja sing sajane Mbak Yu ipene Bangun Adiwasita kancaku. Bab ceritane impeni Gotri mau akal buluse Bangun, sutradarane Bangun. Oh, ora apa-apa, sing penting aku oleh bojo, oleh kerjaan. Lan nalika amplope dak buka ana ing omahe Bangun isi duit 15 lembar atusan ewu alias 1,5 juta. Wah, gara-gara ngetokake unek-unek aku oleh bojo, oleh kerja, turu mangan wareg dikancani Gotri. Unek-unek wareg. Karipta dening Yohanes Budi. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Joko Lodang. Nomor 21 tanggal 9 November 2013 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.